bakal tak untal. Ora mung kuwi, alas iki bakal tak obat. Sakjroning kowe makan ana sakjroning wetengku. Bakal tak untake kowe nolo. Yen jeneng kita durung ngerti malah ngulu. Tenane ngono ulun iki Bathara Nagaraja. Pulau kuwi nolo. Iya kepiye? Nganti nalikane aku kamangsa dening Sang Nagaraja. Nanging kepuntak durung kejadian apa Sang Nagaraja. Sadurunge ulun bakal dongeng akeh sambung lawan lelakone urip itu. Coba kae ana banyu kang weni. Sakutara jeneng kita Prabu Nala ngilu ana sakjroning banyu kang weni kae. Nganti Sang Nagaraja dawuh lan aku supaya nulung Ya merah pres. sakenane ono kejadian apa Sang Nagaraja. Saiki jeneng kita wis ngerti. Lamun to